Jagat Timo Batur. Aji Braja Musi. Wah, bubar hei hop hop hop. Jagat Timo Batur. Aji Braja Musi. Wah, jan bocah iki lho. Sirah kok dikeplak. Anjajal Aji Braja Musi dungkul malah. Reng sabar reng ora. Ameng jajal Aji Braja Musi ngeplak kakangne lho. Rumangsane noron toko. Noron. Rakan. Wah, mboyo nyedak kene to, Gong. Piyayi karo kene. Kewan iki ta. Nek nyandang karo Garkoso kok piyayi karo kene ora. Jarake kudu ana perbandingane antarane Traing Witoradya karo Traing Witogoni. Ya iya. Ndara karo kaca, nala gareng kuwi. Kula aturi kendel sawet wis. Iya, aja kuwatir aku tak meneng ngono. Nembangun sing apik. Aku njaluk nganggo cendol cawet. Cendol dawet ngomong. Wah ketemu Ndarawerku Ndara tak kandhake didiak sirahmu. Ora wedi ya. Lho. Karo Ndarawerku Ndara ora wedi. Aji Narantaka. Ayo. Ngeplak meneh tak ajar kowe ora. Kok kaya bis ngerem. Majes ngono. Gatut kancane nek suwe ra omong angine metu dhewe. Awong meng mencolot neng dhuwur temboke kok gayane mabur. Waduh, lho. Temboke kok gayane mabur. Waduh, lho. Waduh lendange dikitir-kitirke. Hei, hop hop hop. Jagat Timo Batur. Ora kuwi. Kowe entuk sandangan saka ngendi, Gong? Kok dadi macak cara Ndara Garutkaca? Untir. Iya, musike. Untir ya untir engko sike. Aku tak takon niatmu piye? Ora paham. Ora paham piye? Ora masuk pikirane. Ora masuk piye? Iki kan lakone Gatotkaca Winisudi. Nah. Winisuda. Aku mangayu bagya karo kabungane Ndara Gatotkaca sing wis kepareng arep diwisuda minangka raja ana ing Pringgondani. Terus mula aku nyewa sandangan mayang wong terus. Woe. Kanggo mahargya Ndara Gatotkaca arep dadi ratu nang Pringgondani. Aku wis saka gara-gara tekan bubarku tetep nyandang Gatotkaca. Ya, sakarepmu. Ning nek kowe engko nganti konangan Ndara Gatotkaca iso dikeplak sirahmu. Aku gak wedi. Waduh. Kono iso nguntir gula, aku iso nguntir amplop. Kuwi sing elek ning kono kuwi. Salin sik cara batur, mengko terus nganggo sandaku gak. Waduh. Kok Jawa Timur? Ya apa sih? Nyewa larang-larang kok kon ganti sandangan. Gelem ngene iki nak gelem gara-gara bubar. Lho. Kok jur nekat ora? Nek ya apik tenan kaya. Rupane lho, wong kuluke we sesak kok. Sesake ndasmu. Joreng, sing nesu tenan kuwi ora. Lho kuluke pas iki. Ukuran pira? 36. Kuwi sirah apa gentong? Gentong mandake padasan. Iya, wis ora apa-apa ra. Gelem ora gelem mau ngene iki? Ya wis sakarepmu.
ana diseneni bubar. Ya ora. Jagat dibubar dulu. Ya. Ya wis sakarepmu. Alah. Alah apa? Gatotkaca kok alah. Ora kaya jarike barang kaya pas ngono lho. Ngukur. Gelar budaya. Pringgondane ra ono gelar budaya. Oh iya. Iki awak dhewe sowan ning Pringgondane ora. Tajen kene. Tajen apa Pringgondane? Ya wis ora apa-apa wis. Aja nolo garing dalem ndara. Preto dalem ndara. Ngerti iki sapa? Ndara Gatotkaca dengkele amah. Oh, garing kula untir aja. Ming sithik duntir. Ngaten entek ora. Ya wis ora. Ning linggo ngisor. Ra iso Gatotkaca linggo ngisor. Wong ki nganggo kreatif, sesuk kowe golek sandangan Kresna. Petra golek sandangan Werkudara. Apik lho gara-gara digawe kaya ngene iki. Ora mung sandangane nggo sarung terus ora ganti-ganti, mambu. Iya. Sing kreatif. Ya. Tak kone gambar karang ya gambar ya. Sibuk dadi rong iso gambar. Aku tok sesuk tok kon nganggo sandangan apa? Kresna sinayang Manggelung. Iya. Mangkuliring kasarjanan. Apik ngono dadi Kresna. Ah iya. Kresna kok ilunge kaya bal pingpong. Bal pingpong nyemet ndasmu ki apa piye? Ora sanesu rek ngono. Bagong nek ngono kuwi ora iso dipidha. Mulane kok mau diampiri garing kok ora ana. Neng sablon aku. Salon. Neng salon aku. Neng salon. Ganti Ndara Gatotkaca saking bombong-bombong atiku merga tenan aku ki seneng Ndara Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondane iki saking bungahe atiku. Hei. Arep apa kowe? Silah kok dicekel ora? Arep tak untir dengkulmu melacat ora. Wong silah kok arep diuntir. Mencangkeme ning dhuwur. Ya ora ono lho. Ayo ya apik, jenenge ngono kuwi apik. Ha iya. Apik to wangun medendeng. Otot kawat balung lemper. Ha iya. Otot kawat kok balung lemper. Ampo, aman empuk. Empuk nggon apa kowe ya iso bulu-bulu. Ayo seneng aku. Wah, ayo kreatif ya. Ya sak desuk kaya ngene ya, Truk. Iya. Rasa kuwatir. Aku manyan Aryasa Bagong dengan sandangan seluruh wayang iki. Wo. Ora glelengan tak deke sak kotak. Isine Bagong tok ning maca Werkudara Gatotkaca Antarja Janaka. Musing kowe ngrasake. Iya. Tenan iki serius ya? Iya. Tak jenenge kotak Kiai Bagong. Buka isine aku tok lho. Wis dadi pira iki? Lagi siji. Oh. Ameng lagi siji kok pamer. Ora esokeng ngono. Aku nek iso nggambar wis dadi wingi-wingi. Ya ora apa-apa. Aku iki akon kanca-kanca iki tok kon gambar, sak gambar tok rega pira? 20.000. Lho. Gambar ki rekoso mung dirego 20.000. Anggepe. Kon pira? Atene kono sugih aku melarat. Cakole tumen ora. Petro, Ngopo? kontot yen kontot kan. Ora usah suluk barang. Percuma udadan ngene rada disambut dengan penuh kemeriahan. Wis tak sambut dengan penuh ning ki rak wancine gara-gara. Ya nganggo Gatotkaca ya ora apa-apa ning nganggo nembang barang. Mosok Gatotkaca sapa gubuk asmara? Ya ora apa-apa kok ya. Wong kowe iki Bagong kok Gatotkaca ora. Aji Braja Musi. Wah, jan bocah iki lho. Sira kok dikeplak. Anjajal Aji Braja ngene dungkul malah. Reng sabar reng ora. Ameng jajal Aji Braja ngene ngeplak kakangne lho. Romangsane noron toko. Noron. Berapa? Nembang sireng ayah. Wah, mboyo nyedak kene to, Gong.
piyayi karo kene. Kewan iki ta. Ame nyandang Ragakoca kok piyayi karo kene ora. Jarake kudu ana perbandingane antarane traing Witoradya karo traing Witagani. Ya iya. Jenembang yo. Nala gareng nembang tak pinarsakake. Pinarsakake. Heeh. Tak nyuwun pambiyantune Ibu Waranggana ya, Tru. Lah ya nyuwun pambiyantune sapa ora Ibu Waranggana. Aku tak nembang iki ana pamundutan saka Cikampek. Wow, jalan tol. Menengo sik to. Ndara Garukaca. Nala gareng kuwi. Kula aturi kendel sawetawis wis. Iya, aja kuwatir aku tak meneng ngono. Nembang sing apik. Aku njaluk nganggo cendol cawet. Cendol dawet ngono. Wah ketemu Ndara Werkudara tak kandhake didiak sirahmu. Ora wedi ya. Lho. Karo Ndara Werkudara ora wedi. Aji Narantaka. Ayo. Truk. Nek bapak ora mulih, aku mati ra apa-apa, Truk. Wis kono kowe mulih kono. Kono ngurusi anak-anakmu kono. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Rasa kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki, ngono kuwi. Rasa kuwatir to? Moh. Aku moh, Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kono mulih kono, Gong. Wis santai wae. Arep tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki ku jane ra ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Hus. Iki kan ning guru terus gajine ra mundak-mundak. Ketiban guntur geni guntur angin. Embuh tibamu Panakawan Bagong. Pun mang tibake nek pancen ajeng nibake guntur geni guntur angin pun monggo. Kula ikhlas mati ora apa-apa kula. Kene marganing pati kita Panakawan. Wah! Piye iki kok Bathara teko dengkelmu kuwi. Op. Wah, angel banget ta iki. Ayo, iki nyawa peret ki kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Wah. Ngono. Ya mati kok bagus. Bonek mungsuh Panakawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane ajeng kula candhak sirahe angel ra jamak lunyune. Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut. Lah cah edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye ra jamak-jamak. Kula niku nek ngethok mbaka sithik krak-krik niku sak gegem mabrol ngoten. Aduh. Panas ra jamak-jamak. Jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye ra jamak-jamak. Kula niku nek ngethok mbaka sithik krak-krik niku sak gegem mabrol ngoten. Aduh. Panas ra jamak-jamak. Ana janggut kok panis. Piye iki kok Bathara teko dengkelmu kuwi. Piye, Arep gleleng ya kowe. Aku madake wedi karo kowe. Iki Bagong kondyang bengi iki. Ngosase dewa ayo. Kowe arep ngapa kowe? Arep mbelani kowe? Bathara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras? Pombong wilayah. Tak katutke dosane. Iya. Iya wis aku tak mundur. Iya. Ora mundur sudet wetengmu metu cetule. Wis. Weteng kok metu cetule. Ayo ngomongno Bathara Guru ora wedi aku. Nek bapak ora mulih,
aku mati ra apa-apa, Tru. Wis kono kowe mulih kono. Kono ngurusi anak-anakmu kono. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Rasa kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Wah! Ya mati-mati kok bagus. Pun nek mungsuh pana kawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane ajeng kula candhak sirahe angel raja mak lunyune. Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut, keneng mrucut. Lah cah edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye jamak-jamak. Kula niku nek ngethok mbaka sithik krak-krik niku sak gegem mabrol ngoten. Aduh. Panas sih jamak-jamak. Ana janggut kok panis. Piye iki kok Bathara teko dengkelmu kuwi. Piye, ha? Ana gleleng ya kowe. Aku madake wedi karo kowe. Iki Bagong kondyang bengi iki. Ngosasik dewa ayo. Kowe arep ngapa kowe? Arep mbelani kowe? Bathara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras? Pombong kowe ya. Tak katutke dosane. Iya. Iya wis aku tak mundur. Mundur. Iya. Ora mundur sudet wetengmu metu cecule. Wes. Weteng kok metu cecule. Ayo ngomongno Bathara Guru ra wedi aku ayo. Kakang Rada, kuwi sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang godel bingung. Sami kendang kapracondang. Menika kados pundi? Dalah Bagong berguguk nutawaton boten purun wangsul dhateng arah kadempel. Piyambakipun pilih tapa wonten telenging wana bamba wirayang wonten lengking Mahameru. Ingkang dipun suwun Bagong purun wangsul ning kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana ya mongko Kakang Semar boten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Ngantos dados daretantaraning para dewa kaliyan pun Bagong. Ning eling-eling gandeng Bagong menika pancen wong dugal kewarisan dewa bubar maut boten kanten-kantenan. Kula semangkaken dhateng Paduka Bathara Guru. Bagong, kita kena ulun nilikake apa ora apa kawan. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang. Pindha kombang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone Tru sapa iki Tru? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru kayane wis menyang lho muridé durung teka kok wis teka. Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk totok sisan sing dadi sing tak tandani tangane kok papat ya Tru? Ora apa-apa Bathara Guru kok wah adus suwi keleke papat beli ngosoki suwi ya ben iki senengane karo Bagong pono kawan Bagong wonten dawuh ulun kita ngerti ulun sapa nggih kula ngertos Paduka Pukulun Bathara Guru. Kita kuwi ngerti ulun sapa sesembanipun para titah ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Rada kok kita ora ngestoke nuwun sewu Pukulun kula dereng purun wangsul sebabe Bapak ical lho ilang kena ngopo mboten ngerti lalile deleh hus lalile deleh ora bapak ki menungso heeh pokoke murca saking Karang Kadempel kula purun wangsul mergo kula ya digegawan kepengin bangun desa, bangun kutha. Iya. Ning kudu bareng karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar mboten kondur, kula ya ora arep mulih.
Kita ngerti, kita laku topo ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumeli ulun urusan kelawan para dewa ngundurake kelawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul, kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita emoh bali. Tesih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten Bu Kulun. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikon kaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kaliyan dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadai daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake topo ning Bombong Wirayang. Nah yen kita ora kuat nadai daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracundang mbuh menyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon malah prayoga, Gong. Ora edan kowe iki. Kuwi piye to, Gong? Meneng ah. Oh minggat bae kana. Senengane ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuwataning Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padas, pecah. Modar kowe. Truk. Nek bapak ora mulih, aku mati ra apa-apa, Truk. Wis kana kowe mulih kana. Kana ngurusi anak-anakmu kana. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Rasa kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki, ngono kuwi. Rasa kuwatir to? Moh, aku moh, Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kana mulih kana, Gong. Wis santai wae. Arep tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki ku jane ra ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Hus. Iki kan ben guru terus gajine ra mundak-mundak. Ketiban guntur geni guntur angin. Embuh tibamu Panakawan Bagong. Pun mang tibake nek pancen ajeng nibake guntur geni guntur angin pun monggo. Kula ikhlas mati ora apa-apa Bu Kulun. Kene margane pati kita Panakawan. Bubar. He hop hop hop. Jagantimu Bathara. Aji Braja Musi. Wah, jan bocah iki lho. Sira kok dikeplak. Anjajal Aji Braja Musi dungkul malah. Reng sabar reng ora. Ameng jajal Aji Braja Musi ngeplak kakangne lho. Rumangsane noron toko. Noron. Rakan. Wah, mboyo nyedak kene to, Gong. Piyayi karo kene. Kewan iki ta. Nek nyandang karo kok piyayi karo kene ora. Jarake kudu ana perbandingane antarane Traing Witoradya karo Traing Witogoni. Ya iya. Ndara karo kaca, Nala Gara kuwi. kula aturi kendel sawetawis wis. Iya, aja kuwatir aku tak meneng ngono. Nembang sing apik. Aku njaluk nganggo cendol cawet. cendol dawet ngono. Wah ketemu Ndara Werkudara tak kandhake didiak sirahmu. Ora wedi ya. Lho. Karo Ndara Werkudara ora wedi. Aji Narantaka. Ayo. Ngeplak meneh tak ajar kowe ora. Kok kaya bis ngerem. Majes ngono. Gatut kancane nek suwe ra omong angine metu dhewe. Ha wong ming mencolot nang dhuwur temboke kok gayane mabur. Waduh. Lho. Waduh lendange dikitir-kitirke. Nah. Bubar. Hop. Jagantimu Bathara. Ora kuwi. Kowe entuk sandangan saka ngendi, Gong?
Kok dadi macak cara Ndara Gatotkaca? Untir. Iya engko sike. Untir ya untir engko sike. Aku tak takon niatmu piye? Kowe ora paham. Ora paham piye? Ora masuk pikirane. Ora masuk piye? Iki kan lakone Gatotkaca Winisudi. Nah. Winisuda. Aku mangayu bagya karo kabungane Ndara Gatotkaca sing wis kepareng arep diwisuda minangka raja ana ing Pringgondani. Terus mulai aku nyewa sandangan mayang wong terus. Woe. Kanggo marga Ndara Gatotkaca arep dadi ratu nang Pringgondani. Aku wis saka gara-gara tekan bubar kok tetep nyandang Gatotkaca. Ya, sakarepmu. Ning nek kowe engko nganti konangan Ndara Gatotkaca iso dikeplak siramu. Aku gak wedi. Waduh. Kono iso nguntir gula, aku iso nguntir amplop. Kuwi sing elek ning kono kuwi. Salin sik cara batur, mengko terus nganggo sarana iso. Gak. Waduh. Kok Jawa Timur? Ya apa sih? Nyewa larang-larang kok kon ganti sandangan. Gelem ngene iki nak gelem gara-gara bubar. Lho. Lah kok jur nekat ora? Nek ya apik tenan kaya. Rupane lho, wong kuluke we sesak kok. Sesake ndasmu. Jare kan nesu tenan kuwi ora. Yo kuluke pas iki. Ukuran pira? 6. Kuwi sirah apa gentong? Genteng mandake padasan. Iya wis ora apa-apa ra. Gelem ra gelem mau ngene iki. Ya wis sakarepmu. Ana diseneni bubar aku. Ya ora. Jagat dibubar dulu. Ya. Ya wis sakarepmu. Alah. Alah apa? Gatotkaca kok alah. Ora kaya jarike barang kaya pas ngono lho. Ngukur. Gelar budaya. Pringgondani ra ono gelar budaya. Oh iya. Iki awak dhewe sowan ning Pringgondani ora. Tajen kene. Tajen apa Pringgondani? Ya wis ora apa-apa wis. Aja Nolo garing dalem ndara. Preto Dalem ndara. ngerti iki sapa? Ndara Gatotkaca dengkele amah. Oh, garing kula untir. Aja. Ming sithik duntir. Nanten entek ora. Ya wis ora. Ning linggo ngisor. Ra iso Gatotkaca linggo ngisor. Wong iki nganggo kreatif, sesuk kowe golek sandangan Kresna. Petra golek sandangan Werkudara. Apik lho gara-gara digawe kaya ngene iki. Ora mung sandangane nggo sarung terus ora ganti-ganti, mambu. Iya. Sing kreatif. Ya. Tak kone gambar karang ya gambar ya. Sibu dadi rong iso gambar. Aku tok sesuk tok kon nganggo sandangan apa? Kresna Sinayang Manggelung. Iya. Mangkuliring Kasarjana. Apik ngono dadi Kresna. Iya. Kresna kok ilunge kaya bal pingpong. Bal pingpong nyemet ndasmu ki apa piye? Ora sanesu rek ngono. Bagong nek ngono kuwi ora iso dipidak. Mulane kok mau diampiri garing kok ora ana. Neng sablon aku. Salon. Neng salon aku. Neng salon. Ganti Ndara Gatotkaca saking bombong-bombonge ngantiku merga tenan aku ki seneng Ndara Gatotkaca dadi ratu neng Pringgondani iki saking bungae ngantiku hei arep apa kowe silah kok dicekel ora arep tak untir dengkulmu melocot ora wong silah kok arep diuntir men cangkeme ning dhuwur ya ora ono Ayo ya apik jenenge ngono kuwi apik. Ha iya apa itu wangun medendeng otot kawat balung lemper. Ha iya otot kawat kok balung lemper. Ampo aman empung nggo napa ya iso bulu-bulu. Ayo seneng ah. Wah ayo kreatif ya sak desuk kaya ngene ya terus ya rasa kuwatir. Aku manyanaryoso Bagong dengan sandangan seluruh wayang iki. Wo. Ora glelengan tak deke sak kotak.
sine Bagong tok ning maca Werkudara Gatotkaca Antarja Janaka. Musing kowe ngrasake. Iya. Tenan iki serius aku. Iya, iya. Tak jenenge kotak Kiai Bagong. Buka isine aku tok lho. Wis dadi pira iki? Lagi siji. Oh. Ameng lagi siji kok mamer. Kok ora esokeng ngono. Aku nek iso nggambar wis dadi wingi-wingi. Heeh. Ya ora apa-apa. Aku iki akon kanca-kanca iki takon gambar, sak gambar tok rega pira? Lawe aku. Lho. Gambar kira koso mung dirego 20.000. Anggepe. Kon pira? Atene kono sugih aku melarat. Cah kok letung men ora. Petruk Ngopo? ini kontot yang kantor kan. Ora sah suluk barang. Percuma udadan ngene rada disambut dengan penuh kemeriahan. Wis tak sambut dengan penuh ning kira wancine gara-gara. Ya nganggo Gatotkaca ya ora apa-apa ning nganggo nembang barang. Mosok Gatotkaca sapa gubuk asmara? Ya ora apa-apa kok ya. Wong kowe iki Bagong kok Gatotkaca ora. Aji brejo mesti. Wah, jan bocah iki lho. Sira kok dikeplak. Anjajal aji brejo mesti dungkul malah. Reng sabar reng ora. Ameng jajal aji brejo mesti ngeplak kakangne lho. Rumangsane noron toko. Noron. Rapan. Nembang sireng ayah. Wah, mboyo nyedak kene to, Gong. Piyayi karo kene. Kewan iki. Nek nyandang karo Gatotkaca kok piyayi karo kere ora. Jarake kudu ana perbandingane antarane Traing Witoradya karo Traing Witogoni. Ya iya. Ya nembang yo. Nolo gareng nembang tak pinarsakake. Waduh. Pinarsakake. Heeh. Tak nyuwun pambiyantune Ibu Waranggana ya, Truk. Lah ya nyuwun pambiyantune sapa ora Ibu Waranggana? Aku tak nembang iki ana pamundutan saka Cikampek. Wow, jalan tol. Menengo sik to. Ndara Gatotkaca, Nala gareng kuwi. kula aturi kendel sawet wis. Iya, aja kuwatir aku tak meneng ngono. Nembang sing apik. Aku njaluk nganggo cendol cawet. Cendol dawet ngono. Wah ketemu Ndara Werkudara tak kandhake didiak sirahmu. Ora wedi ya. Lho. Karo Ndara Werkudara ora wedi. Aji Narantaka. Ayo. Mentem. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Lha saiki ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak kake Coca-Cola ombe. Dilelentani. Waduh. Wis payah kowe. Kok kene, Truk? Ayo kan leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedheke ati ngono kuwi ora entuk kon gedheke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo kowe. Haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asma lasirun mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tunggu son mlaku-mlaku ndase asikan nang. Kowe sapa-sapa kok? Asma. Tenan. Tenan. Ayo kesel yo. Dadak tau beri barang ping arep perang karo Kartomarwa dadak perno-perno. Ora sampe mlak trajangi dhewe le. Oke. Menjadi ya, Ana kira-kira wae alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana sing ngene ya. Ora ati harus iso. Ah iya. Wis ora pandang brutu. Apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Aduh, mumetan aku. Ya wis ora usah maju, tak maju. Soalnya aku nek konangan mata keplak yo kok.
Wong lurape kok dienggo Ulung sawangan. Sawangan aku. Ora dadi namane to. Ngono ae dadi namane. ya sing roke dangdut wae ning kene rasa perang. Nandang ajiker aku ditinggal dhewe. Awar turu ning pangkone sindan. Waduh. Wis payah kowe. Kok kene to? Iso kan leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedheke ati ngono kuwi ora entuk kok gedheke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Awe. Ajiker. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asma lasirun mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tunggu son mlaku-mlaku ndasa asikanan. Oh, sapa-sapa kok? Asma. Tenan. Tenan. Ayo kesel yo. Dadak to mbeni barang arep perang kartu marwe dadak perno-perno. Ora sampeyan mlak trajangi dhewe le. Oke. Menjadi ada. Ana kira-kira wae ala ngomong aku sae. Oh iya. Ana sing ngene ya. Ora ati ora sapa. Ah iya. Ora pandang brutu. Apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Pandang bulu. Aduh, mumetan aku. Ya wis ora usah maju, tak maju. Sone kok nek konangan mata keplak yo kok. Wong lurape kok dienggo Ulung sawangan. Sawangan aku. Ora dadi namane to. Ngono ae dadi namane. ya sing roke dangdut wae ning kene rasa perang. Nandang ajiker aku ditinggal dhewe. Awar turu ning pangkone sindan-sindanan. Ndur sapenake dhewe ora. Arep ngosek-ngosek nang kene. Ben awak pengen. Ya. Lah trajange dhewe le. Hati-hati ya, Truk. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu. Dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Pak? Teng ati kula kok loro banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun clometan. Kula niki anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat, sikile papat. Ngenten iki, Mas. Terus cangkeme ngenten iki. Sikile duprok. Wonten niku, Mas. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Anakku ngger satama pulo-pulo bejamu dadi 20.